Yai Dewa Kudara kok janur gunung ana ing yaiku partapan Kendali Sada Yai. Wah, Anoman kakangku, iki dina aku Sebiyantu kelawan dulurku yaiku Sitaranggana kang ing dina kalunggan iki bakal kala-krama nanging ana tuntunane apa Yai? Yaiku wanara putih kang bisa tata jalma ora ana liya kejaba kakangku Anoman. Iya, yen kaya mengkono aku gelem Sebiyantu kelawan Raden Janaka nanging ana maneh Kebu Pancal Panggung ora ana liya yaiku Si Boma Narakasura. Wis perkara iki aku kang bakal tanggung jawab. Tak ajare mengko yen wis dadi malih rupa dadi Kebu bakal tak seret. Iya, ngaturake kuning panuwun. Iya yen kaya mangkono iki dina bakal iku mujana ing negara Prabu Trisna. Iya. Raden Boma Narakasura pun candhak kalian inggih menika Sang Anoman tanpa takon tinakon dipun ajar Sang Boma. Dasar Boma menika tanggaling Kebo Andanu Ratu ing negari Giri Maluki duk nalika lakon Arabining Srigati ing mriku ical wujuding Sang Boma malih rupa dados kebo eling jamaning Kebo Andanu. Aku mbok apakno mbok ajar kok. Wis menengo iki dina kanggo syarat srana
rabining Raden Taranggono. Wah, yen kowe mangkun ngomong ket manglak manut apa ngomong. Tak ajar. Nyarosaken wonten ing inggih menika partapan ing mriku ingkang mlenggah Sang Gunawan Kunto Wibisana wonten ing partapan Tandhawaru piyambakipun sampun layu yuswa paningalipun Suda sedayanipun Suda nampi sawanira Sang Raden Gatotkaca kula ingkang sowan Dewa Bathara jagat wasisaning Bathara kang winangku kang wis marak ngabyantara ning ngarepku ora panggling yen tak dulu kaya keponakanku Raden Indrajit nuwun sewu kula menika sanes Raden Indrajit lho dudu keponakanku Raden Indrajit sanes nanging tetep piadekke kok memper kelawan yaiku keponakanku Raden Indrajit. Lah sliramu sapa? Kula menika Sang Raden Gatotkaca. Oh, Sang Raden Gatotkaca. Iya. Ana wigati apa sliramu marak ana ing ngaresaku kene, Gatotkaca? Kula menika badhe ngampil wujudipun bale suku Damas kangge syarat serananipun anggenipun Paman Taranggono. Badhe palakrama kelawan Dewi Bharatajaya. Sliramu bakal yaiku ngampil wujuding bale asta suku Damas inggih. Awit serananipun kedah damel ubarampen kados mekaten. Mila dipun paringi menapa mboten kula ngampil wujuding bale asta suku Damas. Iya yen kaya mangkono bakal tak ampili mara gage jebolen Gatotkaca. Kacarita mangkono mangertosi inggih menika Sang Gunawan Kunto Wibisana emut dawuh nalika semanten yen to pejahipun bebarengan kalian jebolipun bale asta suku Damas ing mriku maos binga Sang Gunawan Kunto Wibisana jalaran ingkang dipun anti-anti ingkang dipun antu-antu inggih menika tumbakaning Pralayawati wata mangkono dipun jebol bale asta suku Damas kalian Sang Raden Gatotkaca ing mriku bebarengan kalian Raden Gunawan Kunto Wibisana tumbakaning Pralaya.
Ndara kula sang Raden Werkudara kadosa pundi menapa sampun pikantuk inggih menika wanara seta ingkang saged tata jalma kaliyan kebo pancal panggung den. Wah wis oleh Semar. Nggih syukur yen kados mekaten. Ndara kula Gatotkaca kadosa pundi? Ya aku wis oleh Semar. Bali asta suku Domas. Yen kados mekaten sampun pepek uba rampenipun. Monggo yen kados mekaten tumuju dhateng negari Dwarawati ngarakipun pinanganten. Yo ayo yen kowe mangku derekake. Wah yen kowe mangku lak derekno Semar. Kula tak matur wonten ngarsane inggih menika Bathara kula Sang Prabu Puntadewa lan kemudian ketinggal yang toyo matalah Yai Yai Puntadewa Yai nggih Koko Prabu wonten panggal menapa dateng inggih menika negari Dwarawati Yai Koko Prabu ing dinten kalenggahan samangke sampun menapa ingkang dados uba rampenipun anggenipun kadang kula Yai Taranggana badhe palakrama kaliyan Dewi Baratajaya nggih leres menapa ingkang dados dawuhipun inggih menika Ndara kula Puntadewa sampun
pepek uba rampenipun ndara kandosa pundi? Yen kaya mangkono Semar iya tak tampa. Apa kang dadi lamaraning adhiku Taranggana iki dina bakal ndak resmekake bakal kedhaup antuk yaiku Dewi Bratajaya. Nanging iki dina isih ana patih Cengkaling Mega lawan Prabu Dananjaya sing bisa nyingkirake ora ana liya yaiku anakku Gatotkaca kelawan Yayi Taranggana. Nger Gatotkaca wonten dawuh papaken patih Cengkaling Mega kelawan yaiku patih Garulangit lan adhiku si Taranggana sliramu papaken Prabu Danarjaya. Muling-muling ngestakaken dawuh. Inggih menika Sang Patih Cengkaling Mega kaliyan Sang Patih Garulangit kaliyan Raden Gatotkaca ing mriku dipun adu kumba ical wujuding patih kalih manjing dhateng raganipun Raden Gatotkaca muwi kadidayanipun Raden Gatotkaca. Inggih menika Sang Prabu Dananjaya.
kaliyan Raden Karanggono dipun sebetaken bantala ical wujuding Sang Prabu Dananjaya manjing dhateng raganipun Raden Karanggono kuwi kadidayanipun Raden Karanggono. Atut kaca wonten dawuh sinun iki dina yaiku Sang Prabu Dananjaya wis mbok sebetake bantala banjur manjing nyawiji ana ing ragamu mula muwih kadidayanmu mula ilinga besok ngun jeneng Dananjaya lan siramu kaya mangku Gatut Kaca katutna yaiku garu langit jagat nyekseni. Yen kaya mangkono sarene wis rampung kabeh lan uga rampene uga mbok siagakake ya wis apa kang dadi kekarepanku wis cemepak kabeh mula iki dina ayo kumpul nyawiji ana ing negara Dwarawati bakal kadhawuhake kelawan adikku Dewi Bratajaya Yayi nggih Koko Prabu yen kaya mangkono ayo manunggal nyawija ning negara Dwarawati lan ngunjukake puji syukur ning ngarsaning Gusti yen to iki dina sliramu saresmi kedhawuh kelawan kadangku yaiku Yayi Dewi Bratajaya nggih monggo kula dherekaken Koko Prabu. Iki bendaramu ya wis saresmi palakrama nek syarate apa kang dadi panyunaning Nalendra ing negara Dwarawati bendaramu Sang Prabu Sinalendra Bathara Krisna ya wis komplit gong. Oh ngono dadi ya wis saresmi didhawuhake. Iya nek lah mula iki lakone. Iki lakone rabining ndaramu Taranggana gong. Yang Surya Bagong apa mo wis rampung amor wis nek mula awake dhewe nyuwun pangapura doleh kelawan sing kagungan hajat panjenengane Bapak Jainul Arifin
sak keluarga nak akeh salahe awake dhewe dole iya mo lan dipujakaken ning ngarsaning Gusti kang akarya jagat anggone si kemanten ngarungi balemisme muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah lan warahmah sabare panjenengane Bapak Zainul Arifin yaiku duwe gawe muga tansah cidheka kabejan kamulyan saha katentreman aku kelawan awakmu bengi iki ngayahi wajib akeh salehake luputi nyuwun pangapura dole jaya-jaya Wijayati kalis ing sambikala sekali merdeka tetep merdeka tansah langgenga budaya Jawa ana ing bumi Nuswantara.